kayuning Purwasa Jati sak Trolo Jalagur
weruh ing mangsa madya raras kang rinaras gatining kandha kudu kumedhap kadya kedheping putri ingkang tinari krama sadaya tan karnan ron-ron panjaring siti sami tidhem permanemung paman Candra Kirana kang remendang alelo pinarbawing Surya Candra Ndaru lan Kartika ing amadaging jagat raya bawane sampun duwe tengah dalu dereng wonten sambeting kandha mung sinambet wilut basa larikaning panyandra sarta indahing sumasana ana kayun ngadeg jagat ing pakrem Raden lamun to ing kono wis ngancik lamating gara-gara eka bumi twisawah trigunung catur samudra Pancadaru sabangunan Asta tawang nawa dewa dosa ratu Guru ora kala semono kacare sartaning guru-guru mung dadi pakurmatan wijili para kawan ingkang samya pacak gojek madaning ora lembuk kang miyos tratah ingik si gondo kawis tinggal alon ariris pamedaring waskitaning ati Jumandaka niru pujangga dat muda ing batine nanging kedah ginunggung dan tanantuk ngesemi angrum boko
aja ngimpul wulung monggo marubet Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam loro kurang 20 menit aku jumedul jagating pakeliran sowan ngersaning para pepunden-pepunden sanak kadang pamong mitra sedulur ki nglumpit pager gunung kene. Nggih, sak kamat-kamat sak derajat pangkat kula nggih namung kados mekaten menika ing saged kula aturaken nglenggana sekatahing kekirangan lan kalepatanipun kula sak kanca dalah kekilapanipun kula nggih dipun gojek sembrono parikena kula nyuwun pangapunten. Nggih, nyatanipun kula menika saweg ajar, nyatanipun kula tasih geladen, tasih mbetahaken seserpan pramila kritik saran dalah panyaruwi saking sedaya para kadang, para pamong mitra, para sedulur-sedulur kula ingkang tresna dhateng kula ingkang kula antu-antu. Murih dados pamecut lampah kula anggen tumuju dhateng kemajenganipun nggih kula ladi dhateng kabudayan. Nggih. Amit-amit sewu mila kula jumedul jagating pakeliran kayon kula walik gambaripun benten kalian ingkang sampun yen lumrahipun kayon menika wingkingipun gambar gelapan tawi geni. Mboten teges kula menika ngowawahi dhateng pakem, ngowawahi dhateng kodrat menika mboten. Mila menika kula gambari mawi gambar candi inggih ingkang warni kados dene ornamen batu tertata rapi, tertata rajin
menika namung gambaraken kemawon bilih kula menika mboten badhe selak mboten badhe tedeng aling-aling kula menika namung Petruk ingkang mapanipun saking wewengkon dusun saking tlatah Kabupaten Magelang ingkang mangka Kabupaten Magelang menika nggih wonten setunggaling destinasi wisata ingkang sampun dados 7 keajaiban dunia. Nun inggih madegipun Candi Borobudur ingkang rumiyin menika dados tilaranipun jaman Mataram kuno. Menika jaman Sailendra. Pramila estunipun kula menika nggih mboten kitang namung sak derajat pangkat kula sak gadu-gadu kula nggih kula leladi dhateng kabudayan niat kula namung kula sumbang surungaken kangge kajayaning kabudayan lan kula mboten badhe isin kula mboten badhe lingsem bilih kula menika ngakeni kula mboten saking Solo mboten saking Ayodya nanging kula saking Kabupaten Magelang karena ngendikaning para winasis di mana kaki kamu berpijak disitulah langit kamu junjung. Mila Kabupaten Magelang wontenipun destinasi wisata wujudipun candi menika nggih kula umbulaken ing sumados mangke kathah para wisatawan ingkang badhe ngersakaken mresani endahing Candi Borobudur karyanipun para leluhur kita sedaya. Monggo estunipun sanak kadang pamong mitra wonten ing Nglumpit utawi Kabupaten Temanggung menika nggih mboten kawon kalian daerah sanesipun nyatanipun menika nembe kemawon jroning berita menika dipun temukan situs Liangan menika ugi peninggalan prasasti peninggalanipun para leluhur ingkang mbok bilih menika dipun openi menika dipun tata dipun permateni menika nggih dados papan wisata ingkang saged ndatengaken para domestik mancanegara ing saged nglebetaken wujudipun income dhateng kedaerahan masing-masing nggih. Monggo wontenipun papan-papan sing endah do dijaga. Langkung-langkung sak menika alamipun alam kados ngaten wonten jroning televisi sampun sumebar warta wontenipun banjir bandang ing magila-gila. Mila kula sampeyan kabeh do dadi wong desa nuwun sewu pembalaan pembabatan hutan sanaliar nggih dipun jaga. Sing supaya aja nganti gundul sebab menawi gundul menika nggih kula rasa-rasake mbebayani menawi menika wujudipun hutan merga niku ya dadi penyaringing banyu udan sing deres disesep dening oyot-oyotan wit-wit sing gedhe banjur nimbulake tok ning nek tanpa wonten persapanipun air kados ngaten menika nyatanipun wonten ing pulau Sumatera dados banjir bandang ingkang menelan korban mboten sekedhik. Mila kanthi mekaten monggo menika dados prihatosipun sedaya para sanakadang warga Republik Indonesia. Waranggana barang kuwi ya dieling-eling aja sok seneng gundul. Ya dilongi ya kena ning terus tanduri meneh upama wit-witan. Ora kok teko bablas pluntus. Dadi kaya pitik. Nggih, matur sembah nuwun. Bakenipun klungsu-klungsu kula namung ngudu. Eling tinilingan wong urip ana alam donya kuwi sapa lali den elingno. Lah niku. Mila kewajibanipun Petruk menika ora ketang sak ngadar sak penginang. Sak klimah sak blebeting duren menika ya ora ketang sithik kudu ana rasa papemute tumraping para sedulur. Niki kula ngemutake bab keamanan daerah, keamanan lingkungan. Nah. Tembangan cara kuno ki ya kaya-kaya ana. Lagune iki pengijuan. Iki coba kanca-kanca ki do eling apa ora? Lagune pengijuan. Eling mboten, Cok? Karo gagapi. Karang ya sing jenengane pengijuan ki penting kok. Mangga. Iya. Naning nanang naning nanang nang nang. Nenane nanane nenane nane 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 nanang nanang ye dangken yen
siya paku lungan rino saat kongsi gundul kabeh eleng-eleng bebayane erosi kang akibate mahatane banjir sak kiwa tengene sekali lagi yuk yen kongsiya kekayon ing lungan rino saat kongsi gundul kabeh kang akibate mahanani banjir sak kiwa tengene bola becik ditanduri kang tetelok ora kabeh bener dadi aku orang ilang-ilangake bayar konco 120 per gundul awang lagu apa-apa jebul iso mbah jan lung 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 dong lung lung takedung da dung dung non le dong ling nong ning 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 nong non non ning ne non ning non ni nong ning non ni nong nong nung nong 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 nung drang kentung det terus sindene nyandak mik yen kang sia kuwi jaman biyen nek sinden sepuh-sepuh barakane marubet nom-nomane marubet biyen kuwi sinden sing luwih sepuh meneh busukini sinden sing rada nom sithik lekmur kuwi nyandak mik keras yen kang sia kekayoning pagunungan rino saan kongsi gundul kabeh tunggleng eleng-eleng bebayane tunggleng erosi kang akibate mahanani banjir sak kiwa tengene lho kuwi lho dieling-eling tenan iki kanggo pengeling-eling tumraping kabeh para sedulur-sedulurku ya kanggo awakku dhewe ya kanggo sakabehane muga-muga nglumpit sak kiwa tengene tansah pinaringan didohke saka bebaya ingkang gegirisi wektu dina iki ing cuacane ya cuaca ge ora bersahabat nek gelem udan ya luar biasa mula aja nganti ana mambek-mambek kang apa kuwi penyumbatan jalur air ya kudune nek iso sing tuntas selokan-selokan dikontrol aja nganti mambek banyune tur kena nggo sarang nyamuk iki ya repot
Petruk ki nek muni rasan-rasan karo sinden ki seprono seprene ora mari-mari. Aku jeng ngrasani lek mur barang kowe iki ora. Apa ming ngomongke nom-nomane mak rubet lek mur maju barang kuwi mbiyen yo sakrak ngono kok. Ah kowe iki ora. Uang kali ora. Wong wis padha karo anake kok lek dadak ora. Mbok yo wis trimo yo mbokne Dani ora trimo mbokne Dani kok ya ora. Iya ora. Wis sing kaya ngono ki men dienggo godho karo kentung kae wis rampung kok ya ora. Kowe iki ora cok mitenah karo kanca. Kanca kaya ngene iki perjuangane luar biasa karo kowe lho Kang Gareng tenan. Kanca-kanca ki nek dong muni kala mangsa kowe prei kesuwen kae, bojone ana sing ngebel. Bojone sapa? Bojone Bagong. Bojone Bagong ki ngebel karo aku. Nek karo aku bojone Bagong cok muni nang ngono to. Kenang? Poi jeh prei apa kenang? Mbok yo le prei jangan lama-lama ngono. Kuwi bojone Bagong. Masa bojone Bagong kemayune kaya kae karo Bagong gematine ora jamak-jamak ming Bagong ki sing ora tau iso males kebecikane wong wedok ngono. Apa iya kowe mau nesu karo sing wedok amangkat nyambut gawe rene iki nesu karo wong wedok. Kepiye to biangmu? Ana wedhus telu kok manak kok lanang kabeh iki piye? Njut liar mundang wis kok ngendi? Monggo lanang ki jane lak yo teko wis teko nek iso kan manak metu wedok kabeh lanangane aku dhewe ngono. Masa Bagong ngomong kaya ngono, Bagong ki bocah. Bocah tertib-tertibing tertib. Tenan, Bagong ora kaya wektu dina iki. Bagong kuwi gelem ngampiri karo aku. Aku mangkat bareng boncengan karo Bagong kuwi. Wong ngerti ki do ternyuh do gigalke luh. Kok ternyuh piye? Wong do ngarani nek aku karo Bagong ki mungsuhan ning ternyata aku karo Bagong ki boncengan. Aku yo nyikep. Karo Bagong kuwi aku yo nyikep. Karo batin, masyaallah waduhe Bagong kok semene gedene ngono. Ya kowe iki ana wong rukun kok malah susah kowe lho ora. Tembangan Kang Gareng. Iya kaya ora tembangan ya apa rek. Wayahe gara-gara ki tembangan. Karo omong-omong ning ngulur wektu perlune bar gara-gara ki terus maraino sumubang pangarono. Kok dinetrane nganggon apuh. Oh, ngono. So arep gaya ora. Nembang sing penak. Nembang apa Kang Gareng? Aku kepengin nembang cara mbiyen meneh. Gani klasik kok iki. Nggo ngetes yoga. Larase slendro patete songo. Ning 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 nang ning nang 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 nanan ning ning nang. Oh, kuwi keluarga berencana. Heeh. Men nggo sinau. Adikku Riris ki mengapalke karo lagu-lagu kuno. Pumpung Riris ki durung duwe bojo, men memahami lagu kabeh dadi sok meneh tekan titik-titik ndek bojo kuwi ora ndrindil. Wong adane wis kaya ngono kuwi adaan kuwi tak condro kuwi bocah ki anake ora trimo papat bocah kuwi. Padake marmut apa? Ora trimo papat ora. Mbok conto Risa lho. Risa ki cah seprono seprene anake isih siji, panggah siji, ora pati-pati duwe adi nek bocah iki gurung mapan, gurung prayoga. Ora ngandel nyetokke njaba kok kan duwe anak meneh. Tak tapuk ora. Ngerti apa kowe? Ha wong sing wedok omong ora aku mah muni dikeke rai barang ora. Ya, kaya ngapa? Bukane keluarga berencana, monggo. Ning ning. Ning ning nenon nenon nanon nenon nenon. Ning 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 nong ning. Ning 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 nong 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 nenon ning
pembangune Allah kamulyan kesarasan ibu manggon ora susukan cukup ya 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 pembangune kulawarga bakal tembe kesarasan Rama ibu manggon ora susukan cukup pendidikan tawakal nyoto dituhoni sampurane keprayan tembangan kuno ki sarwa-sarwi mawa pitutur kok ya, Truk. Ha iya, ora kaya saiki ming tentang manuk, tentang gubuk. Ha ning kepiye pancen ya kuwi agek booming. Ha iya, ya ora mula dadi wong seni kuwi nek iso sing biyen lagu-lagu biyen ya dipersudi ning sing anyar ya di udi dadi kabeh ki men iso cakup ngono. Ha iya pembanguning kulawarga bakaling tembe awak kawuryan kesarasan Rama ibu manggon ora susukan cukup pendidikan tawakal nembah Gusti tumulya kelu warga berencana ayo dituhoni murih sampurna bebrayan pas kira-kira ayo ngarang yo wong biyen iki tembangane yo ngono kuwi kok Bagong kon mrene Gong ngopo Rene kowe iki kancane do metu kok. Lah wis mari to bathuke le sentret. Wis. Lah mbok yo mrene. Wah, jan awake ting krekes ya. Awake nggon pundak ting klenyer truk. Ah nyambut gawe yo di ukur karo kekuatane awak. Nek kira-kira awake ora sehat iki preso. Gah. Ndak diponis penyakit abot. Ayo tuku obat yang apotek pahit suntik lara duran kula Jo ketemu bojomu biyen Jo. Ah iya ta kowe iki nek muni ngono ki terus Jo mesa kowe iki isih kelingan Bagong. Wah ya aku ki karo sapa-sapa ora tau lali kok. Oh iya ayo syukur wong ki nek becik karo sak padane iki teges kowe bakal diapiki kaya ngendikane Rama Semar biyen kowe apika karo sapa-sapa men ditresnani sapa-sapa nek kowe wis ditresnani sapa-sapa ora urung kowe bakal diasihi karo sing gawe sapa-sapa lho penjabarane maknane amba banget kuwi ngono mula kowe iki ditata tembangan iki anakmu pira Gong? Anakmu pira? 6. Wah aku jan
sengit aku karo Bagong. Anak 6 ora do diatur. Angger jam 5 esuk seragam wuduh. Do mlayu-mlayu keceh nang ngarepan nggon aku kae truk karo goleki gigolan sawu. Anake sapa? Bagong. Kae bocah ngerti karo wong tuwa kowe iki ora sok ngawur. Ngerti wong tuwa piye? Bocah ra genah esuk-esuk yah mono wis do mokol kabeh peplayon. Apa apik kaya ngono? Ka bocah ngerti karo wong tuwa. Dolan cah nenem. Surup-surup Bali do nggawa beras rong kresek. Loh, nyambut gawe anakmu? Nji kuwi jimpitan. Aku jenenge ora apik, kuwi jenengane wis ora. Anakku kepiye ta wong anakku ki bocah ora kena dilo. Gugah wong tuwa nggo serandal. Tangi gong ngono karo aku kuwi. Kepaton nek males ya, Dik. Apa to? Apa-apa ki garele nandur aku mbiyen karo mbokne aku ya teko ayo Toni ngono. Kok ni piye? Mbokku jenenge Paini to. Aku nek karo biangne aku ro mbokne aku gorene kuwi ni aku ya ngono. Aku anake aku kok mbales karo aku teko muni gong. Mula apa-apa ki ming gemantung nandur. Kowe karo mbokne ya nani-nani ora akeh sing nglairke kowe ora sak karepe. Wong karo mbokne ya walah ni matane kowe ni. Kuwi nek Bagong iki cah ra tata tenan ora. Ayo teko omong pumpung ora do di streaming. Pumpung ora di live. Lah ya wong omah ora do ngerti. Oh iya, heeh. Ane ngambak kok ngono, Bagong arep kaya ngono kuwi serabi ping 3 tak kandhani. Poho apa? Lho kepiye ta? Kowe iki ora genyah apa? Mbiyen arepe ping pindhone iki tak kandhani ya. Dilarapake karo sing enong. Yo rono kae. Ketemu nang kono kae, tak terke rono. Terus tak kabari. Gong, ana operasi lho, Gong. Bagong kaya ngono bocah. Wah, terus nyaline cilik. Luweh lho, iki luweh lho, pokoke kono mangsa bojo lho. Ya ngene kok. Gumun temen ora. Ane kok timbang kowe kan gak ngolah, kowe iki kaya apik-apik. Agek kowe iki nganu wong ya sing nggo wedang ya malah godhong lateng ya to kelingan ora. Sones kok ngomah kaya sang wanduk nek kira-kira kesel reget ki nggo anduk lap-lapane. Aku lap-lapan nggo godhong lateng. Ra domongke kono. Teka domongke. Pumpung nang daerahe aku kowe iki ora. Bedane nek karo mak rubet. Ngapa meneh? Mbiyen ke jamane banter-bantere melu nyambut gawe bareng nyong. Ha iya. Mbiyen lak bojone isih sugeng. Ha iya. Wah wis gemribet wile nyeraki karo mak rubet kok didupak. Didupak kuwi dupak raine. Nyong gak ngising. Wah pedhus ora. Sing apik tembakan sing apik. Iki mau saka panjenengane pepundenku. Senajan to kepiye wae kudu dikirimi lagu ngersake podang kuning. Podang kuning. Weh ya. Iki aku lawan kowe uga perlu ngaturake suwijining warta lelayu. Warta lelayu. Heeh, pawarta lelayu panjenengane Mbah Rabies. Pelawak Ngayogyakarta sowan katimbalan ana ngarsaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Mula sakadare sak
kuasane aku lawan kowe ayo aku lawan kowe padha nyuwun wektu sawetara saperlu manungku puja diaturake marang alusi penjenengan Mbah Rabies Mbah Bambang Rabies pelawak saka Ngayogyakarta muga-muga pinaringan husnul khotimah pinaringan papan kang mulya ana swarganing Gusti kang akarya jagat ngono ya ayo aku kowe ngirim donga kanthi pamuji manut marang kapitayane aku lawan kowe iki ngrasuk agama muslim kepareng kasuwun hadiah Fatihah kagem njerane almarhum Simbah Rabies oh ya ngono Al-Fatihah Min matur nuwun mugi-mugi kanthi hadiah Fatihah menika saged nyababiahi sowanipun njenenganipun Mbah Bambang Rabies pinaringan pangapunten sedaya dosa kalepatanipun dipun lebur dosa-dosanipun katampi amal saenipun lan ing samangke papana cinandhina wonten ing swarga nur kastuba ngono ya yo tembangan sing penak iki panjuwunan podangguning oh ya dicaosi ya dicaoske yo Minta seraya karo Mbak Riris oh ya ini dia Mbak Riris Samanta kela ya penyanyi Arca Borobudur Riris Samanta niki Mbak Riris Dian Sukolilo Sukati Nadyan wujud temong paksi si podang janar ipabonga nyanding bisa gombal dadi to gelindang dendang tak ayo nak saka kowe nak neno kok sik tangane ora mangono kuwi biasa wae tangan iki nek nyinden ngene. Ben wis tau lho ana sinden ngono kuwi tangane. Jer. Sindene aku biyen kaya kuwi muridé Makrubat. Ngene iki biyen nyinden. Nano, aduh ngono, tangane iki jendike mlebu dhewe. Yo. Isa awan ning omah wis ora ngrasa karo yoran nang golek sing taksa
berendang tak berendang ya iya iya ya iya ya iya ya ho ya ha ya hu ye he he ho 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 hi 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 ya ha hey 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 yo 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 ye yo ye ya yo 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 kompake yoga kaya ngene iki jan senenge kaya ngopo ya Kang Gareng. Heeh. Saiki kanca-kanca semangat nabung gamelane apik-apik kok. Ha iya, nek mbiyen jamane gamelane sing mbiyen le nyekeli gamelane ngene iki cekitingan ngene. Neno neno, nene neno terus aku bilang itu ngono. Didamu tangane samare nganu tetanus. Kayak kira ya kudu disyukuri arep kaya ngono ya wis nyambung uripmu jaman semono mergo kowe kuwi mbiyen nalika simbah seda kuwi gamelane terus ra enek ayo pawitane ya gamelan kae ngono. Oh iya aku ya tak ketok-ketokke kok itu. Ah iya. Aja duwe saiki duwe gamelan kaya ngene njur karo gamelan mesti ngino ngece kuwi aja. Wong kaya ngene urung sampurna nyatane aja ana kanca sing nyepeleke karo kowe nek nuduk penerus diserok-seroke dadi kuwi lak mergo kala mangsa durung kebeneran. Ha iya. Ayo kok titik prihatin. Karang wong sing jenengane wong ki arep apik kuwi sangkane saka sithik ngono. Oh iya, Wah, jan sing ngedram kuwi terampil. Kowe apa anggota drummer ya? Ha iya. Kuwi anggota band kuwi tandani tukang drummeri konser. Konser kira. Anakku Irawan ki bocah apa-apa iso, apa-apa terampil. Jenan, nek karo bapakne wis ora. Bapakne iki tukang nyempolei kok ora. Iki panyuwunan dituruti. Oh, pokoke teko iki gara-gara sak suwe-suwene terus. Ah iya. Arep nyuwun gungan karo sapa? Aku nek ora titiwan cika tak blenjat sikik terus. Ah blenjat piye? Aku arep njaluk nganggo bawa swara kakung saut-sautan karo bawa swara wong wedok. Oh iya. Larase tetep slendro. Oh, padete nyemura. Nganggo bawa, heeh, menyurane le.
ning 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 nong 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 nanin nong beduk drandang ngemut kentang ngentang-ngentang ngentang-ngentang ya kowe ora kuwi kanca Wiraswara beduk drandang ngentang-ngentang mbokne tole tak kandhani terus sing wedok nyauri pakne aja nyelo-nyelo ngregoni nggonku reracik opo kang to tondengi lanang aku gawe rujak jembruk jeruk jero ayo wis kono men ditindakake para priyayi kakung Oleng, kowe ora mang juara. Suaramu kok ember kok ora. Sing juara iki Wiraswara. Dua di antaranya. Ah iya. Wong swara ana loro, antarane Pak Gini karo Pak Godho. Pak Gino. Pak Gino. Pak Gini kowe iki. Ora cok ngrobah jeneng. Wong kowe iki jenengi kanca-kanca iki ngawur. Pak Martin ya Pak Martin. Pak Martin. Mbah siswa, Karwito ya siswa budaya. Lah jenengi wong sakarepe dhewe. Mangga Pak Gino. Beton randang ngentang-ngentang bokne tole takkan dani Pakne aja. Ayo. Simak. Pakne aja nyelo ngregoni kan kurang Mak Gino. Apa kang? Yuk. apa kang mbok tandangi Sing bener iki nek wingine nggih sing nalika sing nembange sing menerus kekleru. Apa kang mbok tunggangi? Aran aku gawe rujak jeruk Pak Gino. bumbune kuwi apa Simak. lembek uyah kula terasi Bener iku ngono kuwi ngene kok sinjane yo kleru terus tak tapuk. Ah ngopo to? Lombok uyah gula. Ayo gula bener, kowe ora muni gula kok. Lombok uyah kupak talang. Jelai lah. Nano nano. jeruk bali dasare weton nambangan Joget no? Yo.
do ketak dak ge. Ditembangi pocong. Oh ya. Bang breng bang pung. Ngono. Ora kuwi. Ngilmu Kulo gak. Ngelmu iku bener wingine ke kleru ngelmu dibotel. Aja kilo laku cangkeme Bagong jijiki wae. Wandar lawandar bapak sing nyaron Pak. tegas nyanto Belni Ngono aya. sani Kok sani ayo bener nyanto sani nyanto belni nyanto sambelni ngono apa? Nembung sambel rubiangne ngono. Satya putya panagase terang kara Iku nek ndongoke kok pager gunung kono wong sambatan lho iki. Dang yo. Rame ya iya. Ning nong nong nong
tong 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 kuwi non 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 ning tak tak tung tak tung tak nong ning nong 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 ning ning nong ning nong aku sing kencang terus ya tung tung gitu lah nggak sih ayo ayo gitu lah nggak telat ning nong ning nong ning ning nong ning nong ning nong nong ning ning nong ning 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 nong ning bilang terang dung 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 tang tang dung tang tang dung tang dung tang ngono kowe ngabani ya ning nong ning nong ning ning nong ning nong ning nong dung telang kok sik ning nong ning telang kok sik yo telang dang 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 dung dang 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 dung dang dung dang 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 dung dung dong dang dang dung dang dung dang dang dung dang dung dang dong cung dang dung dang dung dang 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 dung telang dang dung dang dung dang dang dung dang dang dung dang gendut terang tak gendut terang gendut terang tak gendut terang tak kutu kutak tak kudun tang tak kutu kutak dang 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 terang tak kutu kutak tak gedung jet kutu kutak wah kaya Pak Usai dang dang ketak kulung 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 dang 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 tak gedung dang gedung dang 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 dung dang gung dang dang dong dang dang dung dang dang dung dang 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 deng tak kentuling tak kenjet deng tak kun deng deng tak dung dung gentak gendung oh ane kok jadi gentak gendung kowe ora kowe iki jane apik kendangane iki wong aku ke mbiyen pengendang cakar lele kok aku tut didum tak dangkum tak gudang tak gudang tak gudang tak nyeburak kabeh ana wae ora tang tang ting siji ayo kanca aja lali manembah Kang Maha Suci tang tang ting loro ayo kanca aja ngoso dimeni joroyo-royo tang tang ting telu ayo kanca sing bersatu dimen desa bisa maju tang tang ting papat ayo kanca sing semangat dimen negarane kuat tang tang ting limo ayo kanca sing prasaja dimen urip ben tumata tang tang ting enem ayo kanca aja gunem dimen urip bisa sumanggem nek kira-kira apa-apa gara-gara kowe ngarep koronan kowe ngarep mateni karakter aku mbok aku ra mangkon gara-gara kok cang-cang-cing ming gareng karo kowe cang-cang-cing aku ora bagai cang-cang-cing aku wis pirang-pirang sasi ora tau ngentang-ngenting kowe kok ora wong kowe potongamu kaya ngono ora nek ndelok anakmu kowe iki gogote ora kira-kira anakmu piye anakmu mau wis ngabari karo aku Pakde sesuk nggon aku ana jalanan sesuk nang nggon aku ya Pakde anake aku tata krama to ning karo aku ngaro-aro iki Pakde kok sirahe gundul kowe ora anakmu tak ketak tenan ora kowe mula nek gawe anaknya nggo donga gong kowe ora sok wong tak pikir-pikir bojomu ya ora tata kok gong ra tata piye ha wong cetha aku ki cetha karo Mbak Yumu ha iya to Mbak Yumu ibune Dani
Wong cetha petukan nang toko nang ngarep supermarket kaya aku lek omong kok ketrucut bojomu iki. Ketrucut piye? Apa bojomu iki takon, "Anggo pinarak ngalir yen Mbak Win ngono." Kowe iki pancen ora umum kok ora. Ya palang biyen saiki terus duren gori. Hanya sing bagus saiki zaman lalu sebagai kenangan, sekarang sebagai tumpuan, masa depan adalah harapan. Wah bagus. Tadi kowe saiki wis pandanganmu jauh ke depan menuju harapan sing luwih becik. Ngono, aku saiki wis tuwa. Meng kepengin ngerti anak-anak do rukun, anak-anak do kena disawang, adi-adi do guyub do rukun, yoga-yoga do sehat kuwi pengarep-arepe aku terus. Iya. Perkara yoga-yoga sing ora patek sehat pikire ora apa-apa, ora mang di paeka wong pancen wis ora kena ditata. Iya. Ana apa yoga sing ora sehat? Kowe iki ora. Wong ditakoni apik-apik yo ngirimi. Wong gawa sayak ping, mengko nek takoni muni gareng. Nyong ki mung ngratakake alasane ngono. Warang penyakit kabeh kok ora. Yo saiki aku karo kowe netepi kewajiban karena aku karo kowe iki ya pancen jejere ngabdi, mongko Ndara Abimanyu kuwi jane lak susah. Sedih pikire mergo apa, Gong? Ngapa ta, Truk? Mergo wektu dina iki Ndara Permadi, Ndara Janaka iki lak kaya-kaya agek kesasapan ron salombo, ngono. Hah? Kesasapan godhong salombo. Penggali iki agek ora kaya sak baine. Mergo ana pasuwitane begawan pendhita tuwa kae sing nganti anake wedok sing jenengane Dewi Wisawati. Kowe ngerti ora? Oh kae wingi kae. Ha iya. Sing rambuté nggon pucuke disemir abang to? Heeh. Ayo kae Dewi Wisawati. Anake Begawan Wisuna Dewa. Mongko ya do mapan nang Madukara. Api-api bakal mbabar ngelmu anyar marang Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi nek muni ana Brahmana sing arep gelar ngelmu anyar lak Ndara Janaka kuwi gampang kepencut. Lah kok malah wektu dina iki sajak kaya kepilut karo putrane sing jenengane Dewi Wisawati. Wah, mbok ya wis to ya Truk wong Ndara Janaka kowe wis pirang-pirang. Aku tak pikir Ndara Janaka karo Gareng kok ora ana bedane. Ana aku meneh ngono. Aku ora ngerti apa-apa iki tinggal wae. Kene ke ngomong apa anane, mbok aja tiru kowe. Ndara Janaka ke bojone wis pirang-pirang. Wis ana Wisawati barang. Mbok kowe barang kuwi ditung jajal pira? Aku ki ming nenem bojo kok ming kowe ora. Bloko wae ngendi? Nangkan siji. Nomor loro glondong pira? Kabiye loro sing ketok siji. Aliase 3. Jur ngendi? Dawu pira? Wong sak desa. Paton sing iso omong. Wo pancen elek tenan Gareng ora. Wis saiki aku wis trima mopo saiki mergo aku duwe adi dadi Demang. Mengko ndak lapurang. Wis ayo, Gong, aku karo kowe ora perlu pinardawa ke Ndara Abimanyu. Ndara Permadi wis do lenggah nang kono. Kepiye kersane? Mengko mundak gawe sungkawane Ndara Permadi, Ndara Abimanyu sing nimbali aku karo kowe. Oh, ya ayo. Angin idit mirip Arum